Cerita cekak kanthi ira-irahan pangilon karipta dening Daniswara Z. Cerita cekak menika kapetik saking kalawarti panjebar semangat warsa 2026. Sugeng midhangetaken. Aku lungguh ing kursi semen ngarepe fakultas. Angin isih padha kaya mbiyen nyusup alon-alon nggawa wangi kopi saka kantin wetan. Swara mahasiswa padha guyon nyritakake urip lan tugas sing durung rampung. Suara-suara kuwi kaya nyekel memori lawasku. Kampus iki papan sing biyen dianggep mung sadrema persinggahan, saiki katon kaya kaca benggala sing ngetokake bayanganku biyen. Setahun lawase aku ora mlebu kampus iki maneh. Sawise yudisium, aku langsung lunga, ora bali, ora pamit. Nanging dina iki aku bali karo niat anyar arep nerusake sinauku S2. Nanging sapa nyono bali ora mung gawa pangarep-arep, nanging uga buka lawang-lawang sepi sing wis suwe dikunci. Nalika mlaku lewat lorong tengah, aku kelingan wektu mbiyen nalika uripku kebak kegiatan organisasi lan laras tawaden jurusan psikologi sing biyen dadi semangat saben awan lan wengi. Dheweke ora mung ayu saka rupane, nanging uga saka carane nyawang wong liya. Suasana atine alus nanging teges. Aku kelingan waktu dheweke ngenteni aku rampung rapat, lungguh meneng ing ponsot kantin karo buku catetane. Nalika kuwi aku rumangsa wis duwe kabungan sing ora bakal ilang, nanging kaya akeh-akehe bocah nom-noman sing durung ngerti carane ngopeni, aku ora bisa jaga kabungane kuwi suwe. Aku sibuk karo organisasi, proyek, lan penggawean sampinganku. Pesen saka Raras kerep ora tak bales, telpone tak pateni kanthi alasan arep fokus sinau. Raras tetep sabar nganti dheweke nangis lewat telepon, suarane lirih lan kelangan daya. Mas, aku mung pengen kowe eling aku ana. Ujare wektu kuwi aku mung nyenggol tombol mute amarga lagi ing tengah acara. Isuke dheweke ngajak ketemu. Aku ora pengen dadi wong sing mau ngenteni perhatianmu, Mas. Tembunge lirih nanging nyedot atiku nganti saiki. Sakwise kuwi dheweke lunga ora ninggal tabet, ora pamit. Wektu mlaku cepet. Setahun luwih aku nguripake urip sing sepi. Dina iki nalika aku mlaku ing pelataran kampus, langkahku mandeg. Ana cawaden nganggo rok krim nyekel tangane bocah cilik umur 4 tahun. Bocah kuwi guyu mlaku banjur nguncalke bal abang sing glundung nganti ing sandingku. Iki balku," ujare bocah cilik kuwi. Aku mesem, "Heeh, iki balmu le." Nalika kuwi aku nyawang ibune bocah kuwi. Dek, aku ora salah. Dheweke Raras, wanita sing tahu dianggep separo nyawaku.
Laras mung meneng mripate bening nanging ana udan sing ditahan. Dheweke mung mantuk alon banjur narik tangane bocah kuwi lunga. Ora suwe ana wong lanang nganggo hem abu-abu nyedak gandeng tangan bocah kuwi bareng Laras. Dadaku kaya diremuk. Apa kuwi bojone? Apa bocah kuwi? Aku mung iso ngadeg nyawang geri sing saya adoh. Angin sing biyen nyenengake saiki malih nggawa rasa lara. Ora suwe sakwise iku ana swara nyapa saka mburi. Mas Haji, wah bener iki kowe ta? Oh, Sinta, kancaku mbiyen sing uga kancane Laras. Dheweke ngajak lungguh ana bangku taman. Omongane ngalor ngidul nganti aku nyebut, Cinta, aku mau weruh Laras karo bocah lan wong lanang. Sinta mau mesem, wong lanang sing nganggo kemeja abu-abu kuwi ta? Kuwi kakange Laras, Mas. Laras saiki kerja ning luar kota. Wingi bali karo anake. Dadi bocah kuwi anake Laras. Iya, Mas. Anake Laras. Aku ora ngerti sapa bapake. Laras biyen kok bercuti kuliah setengah tahun. Saka kancane aku ngerti dhewe wektu kuwi meteng lan wadah. Ora ana sing ngerti sapa sing ngetengi. Suarane Sinta dadi kaya angin sing ngluruhake godhong. Aku meneng, tanganku gemeter, pandelengku dadi peteng. Aku langsung ngadeg ninggalake Sinta sing kaget. Aku mlayu ngoyak Laras saben koridor, saben pojokan, saben tak ungak ora ana Laras, ora ana bocah cilik kuwi. Langit wiwit mendung, gerimis tumurun alon-alon kaya nyampur karo pikiranku sing bledug. Aku ngadeg ing ngisor wit flamboyan, nyawang langit peteng sing dadi pangilon atiku dhewe. Laras, bocah kuwi lan kabeh kenangan kaya ilang kabur ing udan. Aku mung bisa ngadeg rasakake rasa gedun sing ora ana watese. Nalika swara angin ngliwati kupingku, aku krungu maneh swara alus saka jaman biyen. Aku ora pengen mung ngenteni perhatianmu, Mas. Aku marem ambekan jero. Nuwun, Laras. Saiki aku wis ngerti. Cutel.